Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun Bapak Ibu pangursa sekolah ingkang dahat kinurmatan, para tamu undangan, Bapak Ibu guru saha karyawan karyawati ingkang kula mulyakaken. Adik-adik kelas tuwin rencang-rencang ingkang kula tresnani. Kaping setunggal sumangga puji syukur konjuk wonten ing ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Allah. Awit ing wekdal punika kita sedaya taksih pinaringah sehingga kita saged makempal kanthi rahayu wilujeng. Kaping kalihipun mugi sholawat sarta salam tetep linebaraken Gusti Allah dumateng patuladan kita Nabi Muhammad SAW ingkang sampun menuntun kita dumateng margi ingkang leres. Kaping tiganipun kula ugi ngaturaken panuwun ingkang sanget dene punapa panjenengan sami sampun kersa ngrawuhi adicara ing siang punika. Mugi-mugi lampah panjenengan saking dalem dumigi mriki dipuncatet minangka amalan ingkang sae dening Gusti Kang murpun dumados. Bapak Ibu para rawuh ingkang tuhu bagya ing kalodhangan punika kula minangka wakil saking siswa kelas 9 ngaturaken nggih panuwun ingkang tanpa upami dumateng Bapak Ibu guru. Awit saking katresnan anggenipun nglawentah kula sekanca sanggih kula sekanca saged rapungaken kewajiban ngangsu krawuh wonten ing pawiyatan puniki. Kula sekanca namung saged ndongakna mugi-mugi sedaya amalan kesanan Bapak Ibu guru pikantuk piwales swarganing Gusti. Mugi Bapak Ibu guru tansah pinaringan kesarasan, kawilujengan lan ketentraman sehingga saged nglawentar adik-adik sedaya ngantos dumugi paripurna kanthi biji-biji ingkang merapehaken. Wonten kesupan kula sekanca ugi nyuwun ugi semadra pangkeng sami awit kula sekanca asring sanget damel Bapak Ibu duka lan kuciwa krana atur saha salah bahwa ingkang kirang merani ing penggalih dumateng Bapak Ibu guru lan adik-adik sedaya. Sepisan malih kula ndongakna dumateng Gusti muga Bapak Ibu guru sedaya tansah pinaringan rahmat saha barokah Gusti Allah. Amin. Asana cakep semanten atur kula lan bilih wonten atur saha salah bahwa ingkang kirang trep ing penggalih saestu kula nyuwun agung pangapunten. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.